kuning-kuning nang tengah kali. Sepatu kuning. Yo nyau to karang ziarah bareng nang Sunan Muria piye. Langsung bedhek langsung. Kuning-kuning nang tengah kali. Umam kali. Niki. Sepatu ni Umam kali kan kuning. Tapi kuning boge ngono kok. Jerone mambu. Mun warna coklat to? Hah? Mun warna coklat. Gua mau asal ora tau mau suwano ora tau ku buah. Budine kok kuwi. Assalamualaikum, Bu Kaji. Waalaikumsalam. Isih santai sampean. Santai. Wis kaya iki kene bae bener mek katok. Ora kaya iki, lha kan tuwa sampean timbang nyong. Heeh. Lah iya kan. Isih ngenteni sing do ngono opo kuwi. Ora ono pengunjung sabar, ora ono karang dodol kaya kuwi. Nyombe kadang-kadang orang nono kayak iki padha. Tetep apa terus ah? Iya. Iya sak matine mbok ora lah. Kok mangke cor haji kok kuwi? Hah? Matine kapan matine kapan kowe mari mosok bodho. Mosok bodho sing umumke nang langgar utawa masjid. Nek ana pengumuman Arlan meninggal dunia ya wis kuwi. Heeh. Ora ngerti aranku asli. Amin nek ngomong. Mbak Yu aku Pak Takok Mbak Yu. Barang apa sing telas terus? Aku ilat, ilat kan kan tidak terus telas. Kok kowe yo? Berarti ilat to. Telas terus ora tau kan? Ilat canda il, canda itu terus berarti. Ilat kuwi? Ilat temenan? Ya aku ngerti nek ilat ke terus terus. Kok kowe yo? Kok sapa kan telas? Kok kowe? Arane ibu sapa ki nyong? Ibu Rohmayati undangane Yati Octavia dan undangane Roh. Rohmah bae. Bu Rohmah. Ora Yati Octavia ora ngombah dari Yati Octavia. Ibu Rohmah. Mane iki arane anu Rohimah. Lah sapa? Bapake Somat. Pales kok. Ora mikire Somat. Ora mikire Somat. Ibu Rohmah jawabane jarang ngomongi ilat. Bener apa salah? Nek bener mantuk oh salah gede kok 1 2 3. Kuwi dhisik Tom. Bakul. Bakul bakso. Mangga Pak. Kan gitu lah. Jawaban ilat. Terus terus sih, ilat kan terus terus. Hah? Gedek temenan? Gedek, si salah. Si salah. Cimeneng, jangan khawatir. Ibu Rohmah. Jawabannya jarang ngomongnya ilat bener apa salah nek bener mantu oh salah gede kau siji loro telu mam. Ya kan temenanan ya kan biasa apa sih mam. Karo wong tuwa iki biyake manis blayu manis. Oh Pak, Pak. Biyake dhewe manis kan? Iki bojone sampean? Nggih. Oh taroke dodol dhewe ning kono. Oh, pinteran no. Dua nggon dua episode. Ibu Rohmah jawabane kok kuwi, yo. Ilat bener apa salah, Mam? Eh, Som. Eh, Mam bener. Yo. Burung, burung ono swedak. Salah maneng. Jawabannya sing terus-terus ya. Ora kono bingung ora kono. Ora kaya mau. Salah ora oh. Kamu mah Badi TV aja, Bu. Badi TV aja. Ah, di mana, Eng? Badi TV aja. Mantap, matur nuwun. Ya. Lah nek kok terus nyung kapan bukone, Mam? Salah terus kuwi lurus sing bener, Mam. Oh. Ayo lurus mana, Eng? Iya. Matur nuwun, Bayu. Badi TV, Pak. Monggo, monggo. Kok kowe Arlan. Arlan. Heeh. Nah, kok terkenal lah iso artis. Tercemar. Kuwi lek mantu kuwi lek. Apa? Kayak urip sampean ke mantu. Kemantu ki bal uripku le. Kemantu ki cintamu. Karo cewekmu. Apuran dicinta. Temenan? Lah kuwi wingi aku cinta-cintaan sih. Woi, wingi, wih aku cinta-cintaan sih. Kan karo sampean. Kan waduh, curiga ya aku ngloro. Kok ning kene ale kok kan konangan. Curiga aku wis, konangan kan. Ojo ngomong kowe. Ora, ora, tolong aku.